Mahfud yang punya lagu mantan. Kanggo bos bebek jambul putih. Kanggo Mas Agus, Aa Peto, sing duwe kawan gede. Aduh kakang, wis rong taun lawas kita hubungan. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Kirim tangane akehanan. Alasan duwe anak lan rapi bayuan kakang priwani nok anggi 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 bos semangka ya bos semangka bala bos semangka bala lamun kakang bener eman lan bener bos semangka bala bos semangka bala bos semangka bala bos semangka balap saya bos semangka bala Papa Anggi siapa sih bu? Bok tuane Juna bok tuane Juna bok tuane Juna bok tuane Juna siapa? Bos kebo awan bengi du bos Turki tekanti anti bos Turki ora niat ora pengen luru kanti bos Turki bos mas kebo bos Turki mas kebo bos Turki mas kebo bos Turki tularima asal laksana Mimi Devita Mimi Devita Diwayu senok wis pasrah Mimi Devita maklum kula gak ngerti Mimi Cartini ku sayang Mimi Cartini
sing duwe turki sayang aku ake hanan bok tuane Juna paling sayang bok tuane Juna eman sing duwe bebek jambul sing duwe bebek jambul sayang aja wati senok masih